Yo ngaku no. Lah yo jungkir balik kok contohnya piye yo? Diteni yo. Wes carane ta? Kowe wis mobil arep mau. Aku ro mobil utake. Wes carane ta? Urung. Lho, iki kaya ngono ki lho. Aku nyala gelas utake ngono. Beri kok nyaton neh. Ya iso. Ya Allah. Mobil urung. Ayo coba. Oh mau kalah saingan. Ayo. Malah geger. Nek uyuh jare kono, kene lho nek uyuh. Enggak uyuh. Ayo aku jungkir. Yo masih Mas. Iya mau yo ngono. Hah? Yo Mas kok ses. Piye ta? Ora ngrasake nggo iki kok. Kenapa? Aku ngompet lho. Leninya. Abahku balik. Bolongan cari kon motor lho. Wow. Wis sambung piye kuwi? Yo gas kuwi yo. Iki Mas. Betul dengan pribon. Tasnya apa sih? Telas. Eno maneh. Kadai. Saya kan dulu katanya apa? Ada ya. Yo iki pantes laku. Apa? Oh, Ngaku. iso. Ya, dia tidak kasih. Sedang. Ayo. Ya salah. Api dah. Gajah. Gajah.
Bapak berada itu mas. Iya, anu. Pinter kan? Kowe ngayang kok, ngayang kok. Ngayang. Kayak coba. Ah. Ya bisa. Bisa. Sumpah nggak keren. Dan sekarang beda. Mulai kita larinya kayak Itu masuk lagi. Oke. Sudah paksa peloan kayak mulai kotor-kotor. Mas. Baik. nakian Sartono